Asmorono lo diaturke. Terbaru dari Bogang Laras. Kerja bareng Patra Mandiri Audio Sound System. Juga ada Bening Multimedia Production. Cahyo lintang Memenuhi permintaan Pak RT 3 Pak Pri. Terima kasih Pak Gedun. Awang-awang hanya seni rasa paning ati amung sira juwita kang tak tresnani sinurung Jani lapo tresno akeh rupita panyuwunku kukuh prasetya senajan nyabrang segara hati tresnaku ora bakal sokon cati senadyan munggah pucuking arga tresnaku sirna saking rubet kang rumeka sirna awit gedene rasa tresna sinawung kita asmara setya tumeka ocating nyawa Bogang Laras Patra Mandiri lho iki. Jose lemah Kerja bareng Bening Multimedia Production. ada Mas Garo Ada Kak Uman Innova. Om Balen Kaku. Eh. mawur cahyo lintang
gede Mas wong ayu jejimate iki lapis ati iya mung sira iya mung sira minangka pustakaning wong senadyan sewu widodari tumurun ngarsa padha sedya ora bakal mantul ing prasopo nyuwuna tumurun lintang lan kumbune rembulan yakti bakal tak wujudi awit gedene tresnaku marang sliramu yayi yo